Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pepanggen malih kalian pasinaon basa Jawa. Dinten menika pasinaon basa Jawa kelas sedasa bab setunggal. Inggih menika ngenani teks non sastra. Monggo kita lajengaken. Kompetensi dasar menika standar minimal ingkang diarep-arep sampeyan sedaya saged angsal sasampunipun nyinaoni teks non sastra menika. Setunggal menghargai dan mensyukuri keberadaan bahasa daerah sebagai anugerah Tuhan Yang Maha Esa untuk meningkatkan pengetahuan dan keterampilan berbahasa daerah serta untuk melestarikan dan mengembangkan budaya daerah untuk didaya gunakan sebagai upaya pembinaan dan pengembangan kebudayaan nasional. 2. Menunjukkan perilaku jujur, tanggung jawab, dan disiplin dalam menggunakan bahasa daerah untuk menunjukkan tahapan dan langkah-langkah kegiatan yang telah ditentukan. Mengidentifikasi, memahami, dan menganalisis teks non-sastra, berita, artikel, laporan, dan lainnya secara lisan dan tulis. Menginterpretasi, menanggapi, dan mengekspresikan menika salah nggih, panulisane ingkang leres inggih menika mengekspresikan isi teks non sastra secara lisan dan tulis. Dados kompetensi dasar utawi KD ingkang angka setunggal kalian angka kalih menika mujudaken perilaku, sikap sosial lan spiritual. Ingkang angka 3 menika nuduhaken kompetensi dasar minimal pengetahuan. Ingkang angka sekawan nuduhaken kompetensi dasar minimal keterampilan. Indikator utawi tujuan pasinaon. Ingkang angka setunggal mangerteni lan bisa ngandharake struktur artikel. Ingkang angka kalih mangerteni lan bisa ngandharake jinis-jinise artikel. Ingkang angka 3 bisa nintingi unsur basa sajrone teks artikel. Ingkang angka sekawan bisa nintingi isi teks artikel. Ingkang angka gangsal maca ekspresif teks artikel. Ingkang angka 6 ringkes teks artikel. Ingkang angka 7 nanggepi isine artikel. Ingkang angka 8 nulis artikel. Nah, menika wonten kalih contoh wacan dhateng salah setunggaling majalah basa Jawa. Cobi dipirsani rumiyin. Sampun, menawi sampun. Nah, apa bedane? Napa bentene? Apa bedane antarane teks wacan ing sisih kiwa menika nguring-uri aksara Jawa lan nyinau piwulang luhur kalian ingkang sisih tengen menika. Menika cerkak judule Ningsri. Cobi dipun penggalih rumiyin. Nah, monggo mlebet dhateng materi. Artikel. Napa to janjane artikel menika? Artikel menika yaiku karangan nyata kang jangkep dawane wis ditentokake kang ditulis kanthi lumrahe disebarake lumantar koran, majalah, buletin lan sapanunggale. Artikel nduweni ancas menika tujuan nggih
Artikel duweni ancas kanggo ngandharake gagasan lan fakta. Murid bisa menehi pituduh marang wong kang maca utawi pamaca pembaca. Nah, datang mriki datang jlentrehipun tegese artikel. Datang mriki wonten tulisan nyata ingkang sengaja dipun agengaken niku menehi pituduh maringi pitedah, memberi pengetahuan bahwasanya yen artikel sing ingkang jenenge artikel ingkang namine artikel menika sipatipun nyata, aktual lan faktual. Nyata dados boten sifate fiksi. Sedaya artikel niku sifate nyata, sipatipun nyata, kedadeane wonten menawi dipun cek ugi artikel menika ngrembug napa niku wonten. Nah niki duweni ancas, duweni tujuan kanggo ngandharake gagasan lan fakta. Kita dipun nambali malih dhateng mriki. Fakta sifatipun faktual dados sanes fiksi. Monggo dipun lajengaken malih. Nah, struktur artikel. Struktur artikel menika wonten sekawan. Napa mawon setunggal irah-irahan. Angka kalih pambuka. Angka 3 isi. Angka sekawan panutup. Dados struktur artikel namun wonten sekawan. Irah-irahan, pambuka, isi, panutup. Jinise artikel saiki monggo sesarengan ngrembag jinise artikel. Mbok menawi sedaya dhateng pasinaon basa Indonesia sampun mangertosi jinis-jinise artikel. Dhateng pasinaon basa Jawa menika jinise artikel kaponto, kaperang, terbagi dados gangsal. Nah, ing pepanggihan dinten menika monggo sareng-sareng ngrembag kalih mawon jinise artikel supados anggenipun nyinaoni, anggenipun ngerteni untuk memahami pengetahuan mengenai artikel menjadi lebih gampang. Ingkang setunggal jenis artikel yaitu artikel narasi. Datang mriki diparingi tanda kurung nyeritakake dados napa ta isine artikel narasi menika. Artikel narasi niku lumrahe diarani cerita. Nanging wangsul malih kembali lagi di pengertian awal bahwasanya menawi artikel menika sifatipun nyata dados jadi yang diceritakan ingkang dicariyosaken menika babagan hal-hal ingkang nyata wonten anane apa adanya. Jadi ceritanya bukan mereka-reka atau mengarang. Nah niki jlentrehane ngenani artikel narasi. Artikel narasi yaitu artikel kang isine nyeritakake sawijining kedadean utawa cerita lan ana unsur ceritane kaya tema, alur, latar, paraga, watak lan liya-liyane. Unsur intrinsik menawi lumrah dipunagem dhateng basa Indonesia inggih menika unsur intrinsik. Menika tuladha saking artikel narasi ingkang sampun disiapaken. Cobi dipun waos sekedhap.
Sampun. Nah, langsung datang jelentrean utawi andaran penjelasan mengenai struktur artikel. Monggo sasarangan dipintingi struktur artikel kalau wonten sekawan ingkang setunggal irah-irahan utawi judul. Niki dados struktur artikel ingkang setunggal inggih menika judul, lajeng pambuka. Niki bagian pambuka paragraf setunggal. Lajeng wonten isi dateng ngriki dilebetaken dados paragraf kalih. Nggih menika isinipun. Lajeng wonten paragraf 3 inggih menika leres. Paragraf 3 inggih menika panutup. Nah, napa artikel niku namung isine kedah 3 paragraf? Boten. Artikel niku bebas. Lumrahe artikel niku sederhananipun namung 3 kersan. Niki namung contoh sederhana, kersan saged langkung gampil dimangertosi. Bilih dhateng inggil inggih menika ingkang menika pambuka, ingkang menika isi, ingkang menika panutup. Saking pambuka menika tesih saged diandharaken, dijlentrehaken, diambake, diperluas bahasanya menjadi beberapa paragraf. Datang isi ugi sami, datang panutup ugi sami. Terus menawi damel artikel mangke kondisional kantun napa sing saged dipun tulis kantun pinten katahe seberapa banyak kalian memiliki data, gadai data untuk membuat artikel itu. Nah, menika ingkang jenis artikel nomor kali. Artikel nomor kali inggih menika artikel eksposisi utawi artikel kang isine ngerinci. Terus cerita utawi tulisan datang artikel niku gampangane tujuane kagem ngerinci. Napa ta artikel eksposisi menika? Artikel eksposisi inggih menika artikel kang isine njlentrehake babagan tartamtu kanthi tujuan menehi tambahan kawruh kanggo wong kang maca. Artikel kang yang isinya menjelaskan bagian-bagian tertentu dengan tujuan memberi tambahan pengetahuan. Kawruh menika pengetahuan kanggo wong kang maca untuk membaca. Lanjutkan, monggo dipun lajengaken menika tulodo artikel eksposisi. Nah menika tapi dipun waos redhap. Sampun sami kalian kalau wau artikel miturut strukture dipontho diperang terbagi menjadi dados sekawan 4 bagian. Ingkang tunggal yang pertama adalah irah-irahan utawi judul. Nggih. Ingkang kalih dhateng mriki menika buka leres. Ingkang angka 3 struktur ingkang angka 3 dhateng mriki inggih menika
eksposisi. Nggih, isinipun artikel. Dhateng mriki menawi eksposisi wau ngerinci dhateng padha utawi paragraf kalih menika isine ngerinci kados pundi caranipun damel tahu susu. Lajeng ingkang kastawan inggih menika panutup. Panutup niki ugi maringi informasi menehi kaweruh, memberi pengetahuan kepada kalian kagem panjenengan sami bilih caranipun nyimpen lan ngolah tahu susu menika kados pundi. Sampun monggo dipun lajengaken. Nah, niki tata cara analisis utawi nintingi dados tembung analisis menika jawanipun basa Jawane yaiku nintingi. Tata cara analisis utawi nintingi teks artikel. Tata cara nintingi teks artikel bisa kanthi urutan kaya ing sariki. Setunggal kira-kiraan artikel menika dianalisis ditintingi kinten-kinten menawi judule oh berarti niki kinten-kinten niki artikel apa, menawi judule B kinten-kinten artikel napa menika saged. Lajeng asmane panulis artikel niku ugi kudu kedah dipun tingali sinten ingkang nulis, menika penting. Sami kalian sampean sedaya nalikane maos buku wancinipun literasi pun ngantos kesupen buku ingkang sampean waca, ingkang sampean waos menika panulise sinten, kalian tambahan penerbite sinten, menika saged diagem mergi menawi mboten mekaten lajeng sawanci-wanci sampeyan sedaya mbetahaken tulisan menika kagem sawijining karya tulis menika saged dipun wastani diarani plagiat yen ora menehi penulise sapa. Nah, media sing digunakake napa? Majalah saged, koran saged, buletin saged ingkang kala wau. Sekawan, foto lan sumber. Gangsal papan kedadiane. Papan itu tempat nggih, tempat kejadian. 6. Ukara kasunyatan. Aktual lan wis kedadian. Niku nggih artikel niku sifatnya nyata. Dados ukarane niku aktual, nyata lan wis kedadian. Nalikane di cross check apa sing ditulis ning artikel niku wonten. Itu akibat sawise kedadian 8 dina lan tanggal kedadian. 9 narasumber menawi wawancara. Wawancara niku kedah ditulis narasumber sinten kagem data. Dados mboten angsal awake dhewe sampean nglampahi wawancara dhateng tokoh lajeng ditulis mboten ngagem identitas narasumber menika klintu. Namine ugi saged dipun wastani bisa disebut juga dengan plagiat. Nah niki asmane narasumber. 11 wangsulane narasumber ngalane pitakon gegayutan sebab sababe prastawa peristiwa. Pratelane narasumber. Panemune narasumber kanggo ngudari masalah. Nah, narasumber menika mboten kedah tiyang. Narasumber menika saged napa mawon tuh. Sampeyan sedaya angsal informasi, pikantuk informasi menika saking buku. Narasumber ugi ditulis bukune napa, penulisé sinten, penerbite sinten, ibarate ngoten. Terus mboten mesti tiyang. Sampun. Nah, menika nulis artikel. Dhateng mriki sampeyan ugi dipun paringi pirsa ngenani carane nulis artikel. Umume nganggo urut-urutan kaya ing sariki. Urut-urutan ning kene, urut-urutan dhateng mriki, urut-urutan sing
kudune dipun lampahi kedai harusnya dilakukan, tapi pada faktanya ini akan terasa sulit, terus angel dipun lampahi merga boten biasa, boten terbiasa. Ingkang tunggal nemtokake tema. Dados temane rumiyin, tema artikel ingkang badhe didamel menika napa menika ditemtokaken riyin. Lajeng nomor kalih nemtokake tujuan panulisan. Artikel apa sing arep digawe? Sampeyan badhe ndamel artikel napa? Narasi, eksposisi, disposisi, deskripsi, argumentasi lan sak piturute. Nggih ditemtokaken rumiyin badhe ndamel artikel napa sak sampunipun sawise sesudah kalian menentukan tema. 3. Ngrumusake ide pokok utawi masalah utawi perkawis. Jadi hal apa yang akan kalian angkat, babagan apa ingkang badhe sampeyan paringaken utawi tulisaken dhateng artikel menika. Sekawan ngembangake tema adhedhasar jinisi artikel. Nggih niku dados menawi sampun ditemtokaken temane, sampun ditemtokaken badhe ndamel artikel napa, sampun ditemtokaken pokok ide pokok utawi masalah, sudah ditentukan tema, sudah ditentukan jenis artikel apa yang akan dibuat, sudah dirumuskan ide pokoknya, silakan dikembangkan, monggo diandharake ingkang miturut jinisi artikel menika. Sampun ngantos sampean badhe ndamel artikel narasi, jebule ceritane, tulisane, hasil tulisane dados artikel eksposisi. Ngoten. Nggih, ingkang pungkasan yang terakhir, pungkasan menika terakhir nggih, gawe dudutan utawi kesimpulan. Nah, kula aturaken kala wau inggih menika artikel niku kedahe kudune seharusnya menggunakan urut-urutan yang ada seperti ini. Namun faktanya di lapangan kahanan ing kasunyatan sampean sedaya biasane ndamel artikel rumiyin. Ketika artikel sudah jadi, nalikane artikel niku pun dados nembe sampean arani artikel niku artikel napa. Sami kalian sampean ndamel puisi, kangge ngoten to. Biasane geguritan utawi puisine rumiyin lajeng nembe diparingi judul. Nah, niku mboten napa-napa. Mboten kok mboten sae ngoten mboten. Nanging menawi sampun ditemtokaken rumiyin temane napa, sampun ditemtokaken rumiyin judule napa, niku sami kalian sampean damel wates kersane supaya membuat batasan supaya penulisan kita tidak melebar. Kula mangertosi, saya mengerti bahwasanya pikiran kalian napa ingkang sampean pikiraken panemu sampean sedaya niku saged upgrade, saged nambah ing satengahing tulisan. Dados menika mboten kok awon, tidak berarti jelek, nanging menika kedah diwatesi kersane mboten ngombro-ombro. Dados mangke intine bicar. Sampun dan menika pasinaon ingkang wiwitan dhateng bab setunggal menika teks non sastra. Sampun disinaoni menika struktur artikel, jenis-jenis artikel niku mengke wonten gangsal dinten menika sinau namung kalih jenis artikel narasi kaliyan eksposisi. Kalian contoh artikel sederhana pun lajeng kados pundi sampeyan menawi pikantuk artikel lajeng dianalisis, lajeng kemudian ugi sampeyan sedaya sampun mangertosi kados pundi caranipun damel artikel. Kula wonten ngoten menawi badhe wonten pitakonan monggo dipun tulis dhateng komen. Lajeng menawi wonten kanca sanes ingkang mangertos wangsulanipun jawabanipun
Monggo ugi dipun wangsuli dhateng komen. Nggih menawi wonten pitakonan ingkang dereng saged dipun wangsuli dereng panggih jawabanipun, monggo dirembak sesarengan dhateng grup WA kelas. Kula pinten cekap mekaten dinten menika. Matur nuwun, mugia enggal ical COVID-ipun dhateng Madiun mliginipun lan dhateng Indonesia umumipun. Sugeng Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.